Glembuk Ndara Puntadewa supaya iso mborong Ndara Werkudara. Lho, nek kowe nglupati kono kowe ngece karo anak Ngastina. Kula ora ngece. Niat kula niku mboten ngece. Nek ngaturke apa anane, kuwi tegese kowe kleru. Wong apik-apikan padha golek rembugan sing apik-apik kok kowe ngece karo anak Ngastina ku tegese kowe kleru. Mboten kleru, wong tumrap kula mboten kleru. Kaya ngono kok kleru. Ah, kowe iki pancen kaya to. Hei! Selera. Gerangan cerewet. Bodono. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Niki teng Pasewakan. Niki teng Datulaya. Niki nganggo tatanan, ora ning pasar. Ora ning terminal sampeyan ae dhewe. Syukur. Syukur. Senengane sampean marahi kok. Lah aku ora marahi kok, kowe sing marahi kok. Sampeyan kuwi lho, aku iki menggenake perkara iki ora aja nyenggol karo anak Ngastina. Anak Ngastina ki anak ratu dinek wong pekok. Lho kula ora ngoneki wong pekok, ora ngoneki wong pekok ming nyatane kok. Nyatane yo ben rasa dadak cewek kowe iki apa? Wong nyatane kaya ngono kan. Lah sampeyan iso ngomong sih sak penake dhewe. Lho kowe iki tenan bela. Ora mboten. Lho, kula niku wis leren. Lho, sampeyan senengane lho. Dikandani ora gugu. Lho, kula niku gugu, Ger. Kula niku gugu. Saya sampeyan ngomong wae. Kula niku mboten ngomong wae. Kula niku nyatane pun ngandani apa karo Petruk. Sampeyan nek kandani kaya, hei! Ora. Petruk setan. Oh iya ding lali aku. Mungsuh kok Petruk. Ya mesti ketika-ketika ya Petruk. Semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Sri Bathara Kresna ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayuman kula ing Dwarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestungkur wayah Bathara jagat. Yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Ndrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma. Sampun kula tampi asung paseganipun paduka Yayi Prabu akarya bombong raos sing manah. Namung kosok wangsulipun keparang kula ngaturaken budi astawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda amapahono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecatno anggenjengan dika lenggah Koko Prabu Ndrawati kawula nok nggih Yayi kula kinten mboten kirang prayoga anggen kula ngabiyantur ngersa paduka Yayi Prabu Darmakusuma miwah Koko Prabu Mandura sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedak paduka wonten negari Ngamarta Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Mandura jagat wasih saning Bathara wayah Bathara jagat Padhik Indra Jaladewa. Yayi tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kala sawanipun ing Raka ing Mandura wonten Klajeng Ngamarta manggih Yuwana Basuki Niswara. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang rumeketing Werdaya saestu amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa. Yayi sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke menika Yayi Prabu Darmakusuma. Kresna kakangku aku ngaturke sembahku katura Kresna kakangku sawetara rawuh ana ing Praja Ngamarta Kresna kakangku aku Jodipati ngaturke sembah Werkudara lho. Iya Werkudara
yen peranganing para nayaka punggawa kabeh ngaturke sembah kelawan pun Kakang tak tampa luwih-luwih Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan pun Kakang tak tampa kanthi lega gawaning penggaling pun Kakang nanging aja gelo rasamu yen to siadi ngaturke sembah kelawan Nata Ndarawati aku ora bisa nampa sembahing Werkudara merga nampa sembahing Dimas Werkudara kuwi abot nanging gandeng pun Kakang netepi minangka dalemaning Kadang Werda tumraping Kadang Taruna sembahmu ora tak tampa nanging pangestuku tampanana Werkudara ora sudi lire piye kowe ora gelem nampa sembahing Kresna ora gelem nampa sembahing Werkudara aku ya ora bakal nampa pangestuning Kresna kakangku sebab nadyan dikaya ngapa pangestune wong tuwa yen ora gelem nampa sembahing sing taruna tangeh lamun pangestu mau bakal dayani uripe Werkudara mula kandheng kowe ora gelem nampa sembahing Werkudara pangestumu ya ora tak tampa Werkudara yen nganti siadi ora gelem nampa sembahing wong tuwa uripmu bakal kuwalat tak sandange dhewe aku ora bakal piye-piye semono uga wong tuwa sing ora gelem nampa sembahing bocah enom apa uripe ya ora bakal kedelak-delak wis to lagi aine kok gegere ngopo Tresna kuwi mbaya ditambani nun sewu kok Prabu kula menika mawi dasar lho dasarmu apa tiyang sak jagat menika sampun prisa sedaya bilih Werkudara menika namung nyembah kelawan Sang Dewa Ruci ya Sang Ruci Bathara mongko mboten namung jamaking limrah titah nadyan dewa kemawon mboten wantun ingkang nampi sembahipun Werkudara lah kok menika kadingaren sanget Werkudara nyembah kelawan Nata Ndarawati mangke gek sasamunipun kula nampi sembahipun Werkudara wonten menapa-menapa ingkang sinandhang dhateng ing raying Dwaraka mila tida-tida raos kula mengko ndak dadi geger sembahe Werkudara tampanana mekaten kok Prabu ya Werkudara nggih nadyan rada kepeksa sembahing Werkudara tak tampa pangestunipun Kakang gage tampanana wenehna kono apan-apan tak jumbuke kose to iki nang pangestu kok menake kono iki Kresna nampa sembahku kanthi tidha-tidha penggali ora lahir batin mula pangestune tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa Kresna wonten paring adawu wis to ora sandadak kakian gunung sing tanpa guna tampanana kanthi lahir batin Werkudara nggih peranganing Pandhawa ingkang nabet ana penggalipun Kakang kemung Dimas Werkudara mula pendak-pendak pun Kakang sowan ana Praja Ngamarta yen lawan siadi rasanipun Kakang kaya kurang jangkep Dimas sembahing siadi ndak tampa kanthi lega legawaning ati pangestunipun Kakang tampanana tak gegem dadiake jiman lah rak ngono dadi sing ngrungokke iki ya tentrem ngono kok wis geger wah bule kakangku aku ngaturke sembahku katura bule kakangku aku ngaturke sembahku katura kok Prabu menika ya gawe perkara piye Werkudara ngatur sembah kok mboten dipun tampi panjen tak jarak lho dipun jarak kados pundi jenenge Baladewa ki pirang-pirang Baladewa Kakrasana Waning Pinta Wasi Jaladara kuwi kabeh jenengipun Kakang bule iki silikaning pun Kakang kok disebut sak nggon-nggon kuwi jenenge nungkak krama karo wong tuwa Werkudara nggih kowe ya jarak kok bule iki silikaning Kaka Prabu aja mbok sebut sak nggon-nggon iki ning ngareping para piyayi agung akeh lah kok bule kok sebut sak nggon-nggon apa kowe ora ngerti nek bule iki sirikaning Kaka Prabu bule iki aja nganti disebutake mergo bule kuwi njaluk tulung balen ana ping 1000 kas Werkudara meneng kowe malah bula-bule bula-lube kuwalik kok bula-bule mirang-mirangke pun Kakang Baladewa kakangku Werkudara piye yen pancen kowe ora gelem wujud bule gugato nang kayangan tegese ora nampa karo uripmu wong urip nang alam padang kuwi ditadekke apa wae karo sing gawe jagat kudune ikhlas ditampa yen kowe ora gelem nampa wujudmu bule tegese kowe ora percaya marang panguwasaning Gusti sing karya jagat kanthi cara mengkono uripmu ora bakal dinampa selawase urip
sesuk nek kowe bakal golek swarga kedungsang-dungsang mergo kowe ora percaya karo pangwal. Wis. Malah mecang karo wong tuwa. Yo, perkutur aku ngakoni yen aku wujute bule. Ning mbok yo njaluk tulung aja tak sebut sanggon-nggon. Wah, gelem yo ngono, ora gelem yo ora ngaturke pangestu. Koko Prabu, nggih. Wis to, dipun tampi kemawon. Yo, perkutur tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanono, tak gegem dadake jimat. Jeliteng kakangku karo bule kakangku. Dikepenakno nggon mulungku. Iya, Werkudara kaya wis ora kepenak. Yo, wong dosa. Wis ora ora penak praptaning pun Kakang negara Ngamarta. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Iya kembar tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanono. Yo, nek kula sedewa. Tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono. Iya kula pun ninggo jimat kula nggih. Kula pun ninggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi saestu ndadosaken kagiat sotaning manah krana rawuh paduka kekalih ingkang datanpa pepuyam upami alih utusan gandhek sak kembaran nagingipun utusan Nayaka ing Dwarawati menapa dening Mandura saestu kula ndyangarakit Arata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tondo bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Yai nadan nembe kawya sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka Ndrawati namung tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mestinipun boten kapisusungaken dhateng Raka ing Ndrawati sabab pangraos sing manah kula pendak-pendak kula sowan wonten negari Ngamarta menika pangraos kula tanpa beda ingkang Raka wangsul dhateng negari Ndrawati malah mangsa kala ingkang sampun katetepaken benjang menawi kadang-kadang kula para Pandhawa tumungten tetinju dhateng negari Ndrawati kaecana jiga kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi Ndrawati karengku kados dene Ngamarta kalih kaliyan katunggal tiganipun Ngemor Mandura nadane ingkang Raka Mandura menika awis-awis sowan dhateng negari Ngamarta nanging pangrengkuh lahir batos kula kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa persasat bendha menika kadang kula tunggil Jayah Rina Yai kula sampun ngantos mawi tata upacara kaprajan ingkang sampun paduka ngendikaken menika kala wau menika tumrap kula malah nebihaken pasederekan ingkang mekaten gandeng ingkang Raka sampun kepareng sowan samangke namung badhe nyadong dawuh timbalanipun paduka Kyai Prabu Ngamarta wonten wigatos menapa dene paduka Kyai Prabu amiji dhateng sowanipun ing Raka ing Ndrawati miwah ing Raka ing Mandura kepareng ambabarana ingkang sejati Kyai Prabu Ngamarta andra ingkang puspitarum asiring samirana mre sekar ngas kandanya maweraras retnaning driya Koko Prabu estunipun
rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung badhe kula caosi pekabaran ingkang ngandhadosaken bingung raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Yai, pekabaran menapa? Ngantos dumugi talinganipun ingkang rayi Ngamarta bilih pajar wulan ngajeng menika kadang kula panengahipun Arjuna badhe miwaha putra inggih menika mala kramakaken atmajanipun anak kula inggih menika pun Brontolaras putra ing Madukara pikantuk putri saking negari ing Awangga atmajanipun Koko Prabu Karna ingkang wewangi Dewi Karnawati. Koko Prabu menapa Koko Prabu sampun mangertos babagan perkawis menika? Yayi, estunipun kula sampun mangertos. Namung sedaya menika kula cumbukaken kayan kasunyatan. Mila sawanipun ing Raka ing Durawati wonten negari Ngamarta menika namung badhe nyuwun keterangan ingkang gumathok malah babar pisan menapa inggih kepara saestu bilih kadang kula Yayi Arjuna badhe mala karamakaken atmajanipun inggih menika pun Brontolaras pikantuk Dewi Karnawati ing Awangga. Kasinggihan mekaten Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Koko Prabu, nyata kepara saestu bilih Arjuna badhe gadhah damel mantu. Walah dalah. Ya megungune pun Kakang. Nganti seprene mongko jarene wis kabeh padha krungu. Kawula wis padha ngabarake yen to adimu lanang Janaka bakal duwe gawe mantu. Ya kuwi anake si Brontolaras entuk Karnawati anake Yayi Prabu Ngawangga. Kasinggihan mekaten. Ning lha kok ora kabar-kabar kelawan wong tuwa. Malah pun Kakang nggone mireng pawarta mau saka mbyaking para kawula. Semono uga nalika pun Kakang anjake kelawan sira Yayi Kresna ana ing Durawati si Hadiya durung entuk kabar saka kadangmu Arjuna. Nun sewu Yayi. Menapa Yayi Prabu ki sampun nampi tonjok saking kasatyan Madukara? Koko Prabu inggo sepriki Arjuna dereng matur menapa-menapa dhateng rayi Ngamarta. Mila tumunten kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih ing pengajap supados sak mangke wis menika sampun ngantos mbebangeri dhateng asmanipun para Pandhawa. Ing atasipun Janaka badhe gadhah damel mantu teka mboten tetarosan kelaran para sepuh. Menika kersanipun kadang kula panengah kados pundi? Werkudara. Apa Dimas Werkudara ya ora entuk tetonjok saka Madukara? Nganti tekan seprene aku malah durung entuk kabar apa-apa saka Janaka. Nggonku entuk kabar mergo mbyaing para kawula. Wah, mbok karepe jlamprong piye aku ora ngerti. Lho lha iya. Terus Janaka ki karepe piye? Ing atase duwe gawe gedhen bakal nglokramakake anake lanang karo anake Karna. Lah kok dadi ora tetaren karo wong tuwa. Inggih. Perkawis menika mbok menawi wonten penggalipun kadang kula panengah. Kresna kakangku. Werkudara piye? Saya aku tak takon karo kowe. Takon perkara apa? Upama Janaka bepisanan karo Karna miturut Kresna kakangku piye? Yayi. Sing dikarepe si Adi kepiye? Hitungane miturut Kresna kakangku apa ora jeneng ala pocapane? Sing jeneng wong mala kramakake putra kuwi ora ana ala pocapane waton. Kabeh mau wis gathuk, wis jumbuh, wis dadi siji. Tegese temanten sakarone wis padha-padha tresnane. Mergo wong bangun bali wisma kuwi gegarane amung seneng. Yo, siji seneng, loro kenceng, telune kepareng, papate wilujeng. Siji seneng, loro kenceng, telune kepareng, papate wilujeng. Bener, Werkudara. Seneng iki tegese piye? Seneng menika temanten kekalih sampun sami tresnanipun, ibaratipun keplok mboten asta setunggal, menika mboten badhe mungel. Nanging keplok asta kalih. Mergi menapa Koko Prabu? Menawi tiyang mangun bali wisma menika kanthi sarana kepeksa menika mangke badhe wonten tetembungan ana manten sepasar bubar. Amargi mboten landhesan katresnan. Oh ngono. Inggih. Mila menlandes ingkang utami menika inggih namung katresnan menika kala wau menawi temanten kakung lan temanten putri sampun sami-sami tresnanipun badhe wonten pundi malih purukipun inggih kedadipun pala kramakaken. Ngono. Inggih. Sing jeneng seneng kasinggihan Koko Prabu. Terus kenceng, sing kenceng nggo napa? Wong arep dadi manten ki sing kenceng nggo napa?
nuwun sewu tembungipun boten nggih napa nanging ingkang kenceng menika manahipun oh atine inggih amargi tiyang badhe bangun Bali Wisma menika kedah kenceng tekadipun bebasanipun sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking kula lajeng wonten tembung garwa menika ateges rong pribadi ingkang wis dadi sabadan loro-lorone duwe ancas sing gegayohan urip ingkang wis ditunggalake mila mboten saged dipun pisahaken menika garwa oh iya dadi sing kenceng tekadipun kedah kenceng menawi wonten bobol boroting lampahan inggih kedah dipun sandang kekalihipun antawisipun temanten kakung lan temanten putri menawi sampun palakrama ya piapik kenceng tekate sabanjure kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kakung lan tiyang sepuhipun temanten putri sampun sami sarujuk kok Prabu tiyang nambut saning akrami menika mboten kok manunggalaken temanten kakung lan temanten putri kemawon nanging ugi manunggalaken Rama Ibu Mara Sepuh sanak kadang mitra kawruh tangga tepalih menika tegesipun kepareng iya bener mergo nek nganti ora ing manunggalake wong tuwa yen ana alas-alas jeneng wong tuwa sing ora gathuk lan ora mathuk mesti dadak dirembuk meneh mula yen wis kabeh kepareng menyang endi parane kejaba mung dipalakramakake kasinggihan mekaten sabanjure ingkang pungkasan wilujeng iki tegese piye dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak menika dipun wilujengi kok Prabu mboten ketang salwiringkes dipun seksekaken dhateng sanak kadang mitra kawruh tangga tepalih samudayanipun menika wilujeng oh ngono inggih dadi wong bakal rabi anake Janaka karo anake Karna yen gegaran papat mau wis pica ketemu becik yen to dipalakramakake mestine ngono Werkudara Baladewa kakangku piye saiki aku jaluk gandeng kowe iki ya wong tuwa yen miturut Baladewa kakangku piye Janaka yen bepisanan karo Karna kakangku kawangga lho tumrapun kakang ya apik-apik wae mergo kuwi nuntumke balung pisah ngraketke daging sing renggang wah ngono iya petungane apa petungane pun kakang ana bibit bobot lan babate lho piye bibit bobot lan babate ya bibit tegese bibit kuwi perkara keturunan nanging kene ora ngrembug bab miskin ning kadunyan ning kene ngrembug yen to turune wong apik turune wong becik mesti ya bakal iso ngayomi marang garwane kosok balene sing putri ya iso leladi karo kagunge yen turun wong apik turun wong becik yen turun wong ugal-ugalan turun wong nakal turun wong sing ora bener najan kaya apa manten lanang mesti ora bakal iso ngayomi karo sing putri semono uga sing putri ora bakal iso leladi karo sing kakung kuwi babakan bibit yo terus bobot kuwi lelabuhan piye yen arep golek mantu tinting ana uripe mantu mung dhisik lelabuhan tumraping kulawarga lelabuhan tumraping bebrayan mau kudu diitung wong yen sipil kali ora bakal duwe sanak kadang mitra kawruh yen akeh lelabuhane mesti dititeni karo wong kiwa tengene tegese yen ana bobol borote nggone nglakoni salaki rabi napaki urip bebrayan mau mesti akeh sing padha rewang-rewang mesti akeh sing padha tetulung kuwi bobot yo babat lah babat kuwi iwak tutu ora ngawur Werkudara mbok yo meneng dhisik to kuwi kenjingan apa to Werkudara babat kuwi pamerdi panggula wentah jroning pasrawungan kuwi tegese babat yo mula ting-ting ana uga calon mantu mau Werkudara yen arep golek mantu aja nganti pilih mantu kleru wong sing uraan wong sing kurang tata krama mengko ndak ora becik kedadiane wis saiki ngene perkara babat mengko tak kandhake ning jaba ning kowe tak takoni kowe aja mengiso takon tok Kresna kakang kuwi jlentrehake syarate wong nglakoni rabi pun kakang ya jlentrehake syarate wong nglakoni rabi saiki kowe piye yen adimu Janaka bebesanan karo Karna miturut kowe piye apik lho kok ming apik iki hitungane piye
Wah, hitungane nek miturut aku ming manut sing nglakoni. Manut sing nglakoni piye? Yen pancen Bratalaras wis tresna karo Karnawati, ya wis dirabekke. Semono uga Karnawati wis tresna karo Bratalaras, nyang endi parane dirabekke. Wis kuwi wae hitungane. Kula edan iki dirungokke apik-apik kok ming kuwi hitungane piye? Miturut aku perkara kuwi diitung mburi sebab nganti tekan seprene aku entuk kabar saka Janaka perkara kene bakal duwe gawe mantu barep ya urung entuk malah Baladewa kakangku lan Kresna kakangku ya urung entuk tetonjok rembug saka Madukara. Lah iya manapun kakang bingung dina samengko malah Janaka ora katon sowan kok ora matur perkara nggone bakal duwe gawe mantu. Iki karepe adimu panengah Madukara piye Werkudara? Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka nalendra mbak marwa sing sang katri gumulung katri gumulung mangrempak ing wadya Purdakara reka kiri ro nanggono magawe gelari wang-wang Dumadening Pasewakan Agung Negaring Amarta nalika semanten sami widhangatan panjenenganipun Nalendra ing Ndarawati sumawana Nalendra ing Mandura ndadosaken lega penggaling Sanata Prabu Darma Kusuma nglenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujare waganten wardu jare wakeca nginangka durung abang dur banding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangaping mrika sebal punamuk apa to kang dadi darunane ora rumacan krangke Gajah Medha saka Mandilan kejawi namung utusan saking negari Kestina nengge pandhita ing Sukalima Begawan Durna ingkang wantun minggah datulaya kakarya cingak kang samya mulat mangono bae para kawula kanca piyak ora daya minggir njaluk dalan minggir Sinongwati jagat kinari mbak lumembak tombak ing samudra dencengan Koko Prabu dereng ngantos purnanggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kados dene rawuhipun Bapa Penemban Durna Koko Prabu jagat masaning Bathara Wayaktur kalesan menika Bapa Penembaning Sukalima
Mila sampun ngantos kedangon tumuli katimbalana menawa wigatosipun déning Bapa Durna namung wonten negari Ngamarta Yai Darmaji Koko Prabu Lenggah ingkang langkung sekeca kawula nok-nok ngestaken dawuh Bapa Penemban Sarawa Paduka Bapa ing Sukalima kula ngaturaken pasegan pana krami kunjuk sandhap pada Paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima Penemban Kuswala sira bertapa swalu gimbal sumorante awela jagat Dewa Bathara tuwa tak diadekke apa iki gawe kaget lho tan sampinangane kawidadan nger nering sambi kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima manggiya widodha sowan kula tebih saking rubeda saha paseganipun paduka anak Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Bapa ing Sukalima kemarin kula ngaturaken puji astawanipun ing Bapak Kunjung Paduka anak Prabu Puntadewa anak kula nggih Bapa Penemban kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecak nuanggen jengan dika lenggah kula naknan sampun boten kirang prayogi pisanipun ing Bapak ing Sukalima dinten samangke menika wonten negari Ngamarta nggih Bapa Durna katuran karaharjan rawuhipun. Oh inggih, menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih, Penemban. Wilujeng nireng sambikala. Kula ngaturaken salam taklim katur nggih, Ger. Inggih, Bapa, kula tampi akarya bombong raos sing manah kasekecak nanggenipun lenggah. Oh inggih, sampun boten kirang prayogi. Bapa Durna, wonten dak apa, Ger? Katuran karaharjan rawuhipun. Anak Prabu Mandura tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sawanipun ing Bapa ing Sukalima. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura. Nggih, wilujeng nireng sambikala. Syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh inggih sampun boten kirang prayogi, nggih. Sampun boten kirang prayogi. Durna bapakku. Badararja sapraptamu Durna bapakku. Werkudara iki. Iya. Anakku siswa, anakku murid sing tak tresnani. Bratasena. Kowe ngabekti karo wong tuwa tak tampa cah bagus cah jlunek. Ora liwat pangestune bapak wae tampanono ya Werkudara. Yo ndak gegem ndadekake jimat. Kepiye Werkudara banyu suci Perwitasari isih? Yo isih. Wis disimpen ya Werkudara. Kowe saya tuwa. Banyu suci Perwitasari aja tok teteske sapa-sapa. Dinggo dhewe wae Werkudara ya. Iya. Mengkene nganti sapa-sapa tok tetesi tes. Kowe bakal tuwa remuk awakmu. Mergo kuwi banyu penguripan. Kowe nek nganti kelong banyumu uripmu bakal susah. Yo Durna bapakku. Piye kayu gong susu ngangin isih? Isih. Nek nggon aku tak tambahi kayu randu. Wah, ku ngopo? Ayo aku pemean apa sakarepmu. Yo Durna bapakku. Aku ngaturke bekti tak tampa Werkudara tak tampa Bratasena tak tampa Sena iya prayoga nonggonmu lungguh wis ora kurang kepenak nggo ngadung ngersane kakangmu Sinuwun Prabu Darmakusuma Bapa Penemban wonten dawuh Ken sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi keparenga kula badhe nyuwun priksa nanu nggih kados pundi kersanipun wonten wigatos menapa dene Bapa kepareng rawuh wonten negari Ngamarta. Menika ngaten, Gen. Estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Mugi andadosna ing kawuningan. Bilih samangke putu kula Lesmana Mandrakumara menika gandrung-gandrung kayuyun kalian setunggiling wanita. Sareng kula tanjihaken jebul Lesmana menika gandrung kalian atmajanipun anak Prabu Karna ing Ngawangga ingkang pewangi Dewi Karnawati. Nalika semanten sampun dumugi wonten negari Ngawangga. Lan sampun kula aturaken bilih wayah kula Lesmana Mandrakumara menika kepengin mboyong Dewi Karnawati. Nanging dumadakan wonten babak kedua. Babak anglayon nggih, babak anglayoni jujul lan usuli. Jebul temanten putri Dewi Karnawati menika nggadahi pepanggil, nggadahi reruba, nggadahi panyuwun. Panyuwunipun boten sami kejawi namung benjang tempu ing damel menika
Anggenipun maesi temanten putri kedah mawi landheping kuku Pancanaka. Tegesipun sinomipun temanten putri menika dadipun kerik mawi kuku Pancanaka. Lho menika aneh to. Samenika alat kerik menika sampun modern. Iso halus-halus. Lah kok dadak jaluk dikerik kanggo kuku Pancanaka. Monggo kukunipun Werkudara menika durung karo anek landhep. Mengen nek ngrek ndrabut-drabut. Inggih. Kamangka ingkang gadhahi kuku Pancanaka menika namung anak kula pun Werkudara. Kula sowan kunipun Bapak Sukalima wonten negari Ngamarta menika badhe nyuwun ngampil sekedhap kemawon. Anak kula pun Werkudara inggih pun Bratasena badhe kula boyong wonten ing negari Ngastina dados pepanggil pinanganten kakung Saratsrana saking pinanganten putri. Supados samangke Werkudara saged maesi temanten putri. Loh, kula menika ya gumun. Apa Werkudara sakniki buka tukang paes? Kok dadi kon maesi temanten putri menika? Bapak Duna, wonten dawuh menika namung syarat. Syarat menika menawi boten dipun wujuti, adat saben sok malah sing kepengin mau bakal kesandung kesrimpeting laku. Mula syarat menika dadi pun cekapi. Oh, menika syarat to? Nggih. Manten putri kepengin dikerik nganggo kuku Pancanaka ya kudu dituruti. Ah nggih, mila tumeten anak Prabu Duryudana utusan kaliyan kula. Supados sowan wonten negari Ngamarta ingkang wigatos namung badhe ngampil pun Werkudara. Monggo nggih kula aturi paring dawuh. Ingkang Bapak namung nderek kemawon. Lajeng biayanipun kados pundi? Syaratipun kados pundi kula namung nderek setunggal dinten pinten atus sewu. Mangke kula ingkang badhe ambayar kenceng. Nuwun sewu Bapak, kadang kula menika titah mboten dipun sewakaken. Nanging bab perkawis menika kula aturi nanting dhateng Werkudara piyambak. Jer Werkudara menika siswa panjenengan. Leres. Werkudara nika murid kula. Mila babakan perkawis kasembadanan mbotenipun paduka Bapak Durna Mboyong lan pun Werkudara kula borongaken dhateng pun Werkudara kemawon. Oh, ngaten. Menawi ngaten malah kepasang yogya katujuh ing nginu. Samangke keliwan ana kula badhe dangu dhateng anak kula pun Werkudara. Supados samangke purun kula boyong wonten negari Ngastina kinarya Saratsrana lumadosipun pinanganten inggih menika pun Lesmana Mandrakumara pikantuk inggih menika pun atmajanipun Prabu Karna ing Awangga Dewi Karnawati nggih. Rikat lampahing rata tanpa antara prapting sukuning arga Iram kang tumingal dendeng saengga praja ing dereng ngantos pariprasama Balwacana asal usulanipun Kelurahan Petruk Soto Matarangan. Kaget iki kaya sowaning Panakawan Petruk. Nun inggih sinuwun kula ngabdipun Panakawan pun Petruk kanthong bolong. Iya Petruk padha rarja sak prapnamu pinayunganing kawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabdipun ing abdipun Panakawan kunjuk ngersa paduka Sang Nata. Iya Petruk ndak tampa pengestu kutampanana Panakawan kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Petruk padha rarja sak prapnamu. Sinuwun Ndarawati wilujeng Ndara bekti kula katur nggih Den. Iya Petruk tak tampa pengestu kutampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh Petruk kowe padha rarja sak prapnamu. Lho. Prembanduna rawuh mriki. Oh iya sawetara Petruk. Oh nggih. Wilujeng Mbah bekti kula katur nggih Premban. Tak tampa pangestu tampanana Petruk. Nggih sanget anggen kawindadosaken jimat. Petruk kandhung bolong padha rarja sak prapnamu. Wah komplit men to iki. Sinuwun Baladewa. Ya. Bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya Petruk tak tampa pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat. Petruk padha rarja sak prapnamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Panakawan Petruk
sawise satata nggonmu ngadeg asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwi ana wigati apa mula gage matur marang panjenengan ingsun Panakawan Petra ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klapa aturan ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjatuh paduka Sang Nata nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh jer kula menika namung batur kula menika namung Panakawan iya Panakawan lho nggih ingkang salajengipun nyuwun pangapunten sinuwun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus inggih menika sembahan kula bendara kula ing Madukara Ndara Janaka kawuningono bilih pajar wulan ngajeng menika Ndara Janaka menika badhe gadah damel mantu ingkang dipun mantuaken utawi ingkang dipun palakramaken inggih menika atmajanipun Ndara Janaka kaliyan Dewi Larasati inggih menika pun Ndara Bratalaras pikantuk putri saking negari Ngawangga atmajanipun Prabu Karna Basusena wewangi Dewi Karnawati rembug wis dadi kencan wis dadi kantun tumapak ing panggihing pinanganten wekdal sampun dipun tentokaken dadak kok wonten nawala ingkang surasaning nawala pinanganten putri njaluk pepanggil reruba inggih menika temanten kakung kedah saged ngaturaken inggih menika wujudipun kuku Pancanaka kinarya maesi pinanganten putri. Lah monggo sing duwe kuku Pancanaka menika ming Ndara Werkudara. Ndara Janaka tumuli utusan kaliyan kula Petruk. Kowe tak kongkon ning negara Ngamarta suwana Kanjeng Koko Prabu matura yen to aku kepengin utawa ngrawuhake Kang Mas Jodipati rawuh neng Madukara wis menyanga bali tekan Madukara ora bareng karo rawuhing Kakang Mas Werkudara tak totok palu ndasmu ngoten niku napa mboten tratapan kula dikongkon kok ameng-ameng nyawa cobi ning arep kaya ngapa Ndara Janaka menika bos kula juragan kula ya tetep manut mula sowan kula wonten negari Ngamarta menika entuk ora entuk kula ajeng boyong Ndara Werkudara ngoten mawon atur kula menawi wonten lepat atur diagung pangaksami nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah Petruk dalem sira ngerti apa ora lho mboten kon ngerti napa wong ora ana apa-apa kok sira ngerti apa ora Bapa Durna rawuh ana ing negara Ngamarta uga mbutuhake Werkudara. Lho. Prembandurna. Iya Petruk. Kangge napa? Jarene dadi srana temanten lanang saka Ngastina, Lesmana Mandrakumara dhaup karo Karnawati. Oh, lah iki masalah iki. Waduh kasus. Napa Begawan Durna pun ngediki mau lagi wae paring pangandikan. Lah sakmenika ngaten kemawon, sakmenika ngaten kemawon. Nuwun sewu lho. Mboten kula menika badhe napa jenenge gawe urup-urup mboten. Ning nuwun sewu. Putrane Ndara Janaka menika sinten? Ndara Bratalaras. Jarine nek anak Pandhawa niku anak Ndara Werkudara niku ya anake Pandhawa, anake Ndara Janaka niku ya anake Pandhawa 5, putrane Sinun Prabu Darmakusuma niku ya putrane Pandhawa 5. Ateges Ndara Bratalaras menika putranipun Pandhawa 5 cacahe. Ngoten. Lah nek Ndara Janaka mbutuhke kakangne dhewe, kakangne kenyer-kenyer tunggal Yayah Rina Ndara Werkudara kok ora kasembadan ming butuh ngrabekke anake lanang ning makne gedhe malah nglabuhi wong kana-kana menika tegesipun saru. Nek ngono sing disebut Pandhawa niku antiga sak petarangan menika mboten wonten nyatanipun. Pandhawa menika mati 5 mukti 5 ya ora ana nyatane. Buktine anake dhewe arep rabi kok malah merlokke wong kana-kana. Niku nuwun sewu lho, nuwun sewu. Mboten kula ajeng bali urup-urup babar pisan mboten. Namung ngengetaken jer panjenengan menika arep piyai luhur ning ya menungsa lumrah kedurungan nina lali salah apes lan mati. Mula nek nganti lali kula sing ngelingake, nek nganti apes kula sing kudu iso tetulung kalih para pepundhen kula Pandhawa. Mengkono Petruk nggih.
Mula monggo kula aturi menggalih. Sapa sing buta niku Ndara Janaka. Ndara Janaka kuwi sapa? Panengahing Pandhawa Satriya Madukara. Niku rayine Ndara Werkudara. Nek Ndara Werkudara abot karo wong Astina, nggih sampun. Mengke nek enten dukane Ndara Janaka, kula ora melu-melu. Nek ning duka wae ora apa-apa. Nek nganti Ndara Janaka wiwit dina iki aku metu saka Pandhawa. Pripun? Ayo. Sinten sing ajeng dadi kiper? Nek Ndara Janaka medal saking para Pandhawa menika kedadipun penggalih ingkang langkung mermati sampun ngantos grusak-grusu. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Mboten nama kula badhe nyenculani rembakipun Petruk menika babar pisan mboten namung nuwun sewu lho. Pranatan pundi kemawon wonten ing praja pundi kemawon menika ingkang rumiyin dipun rumiyenaken ingkang kanton dipun kantonaken kedah adil lho nggih. Sawanipun ingkang Bapak langkung rumiyin timbanipun Petruk Kantong Bolong. Mangkriyen, mangkriyen. Mboten nama kula ajeng munggil menawi Begawan Durna mboten namung nuwun sewu nadyan kula kantun ning nuwun sewu kula aturi mawas kula niku sapa kula niku Petruk kula niku pendak Senen karo Kemis niku sing nyapu Datulaya Ngamarta sing ngepel papan rigi kula niku abdi Ngamarta terus sing dadi arep dadi manten niku Ndara Bratalaras niku anake Pandhawa ngoten napa ya arep dikerekke apa arep digawe ora iso ra sida rabi napa ya mentala ming perkara teka dhisik karo teka keri panjenengan mentara karo putra panjenengan piyambak Ndara Bratalaras nuwun sewu lho nggih tembung sama beda dana denda menika dalu mampah panjenengan sampun kados mekaten menika nuwun sewu nuwun sewu saniki nek panjenengan nglabuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku terus entuke napa kula tak takon karo sampean nggih ta wong salwangsul Pandhawa niku digawe cintraka karo Kurawa. Bola-bali Pandhawa niku dikrenapatine karo Kurawa. Ning nek Kurawa butuh apa-apa, ngrerepa, ngapik-apik, nyanak-nyanak. Butuhke wong tekan kene ya nyanak-nyanak. Mengke ra urung nek pas sengit, pas gething niku ngangkah patine para Pandhawa. Nuwun sewu. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe cintrakaning Pandhawa, nggih. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe kapitunaning para Pandhawa. Nuwun sewu lho niku kula mengelingke lho mboten ajeng pripun-pripun kula mengelingke ngoten. Tur malih panjenengan labuhi Ndara Bratalaras pikantuk Dewi Karnawati menika wis cocok sing lanang bagus, sing wedok ayu. Ngoten. Ning nek sampeyan labuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku padha karo sampeyan nyengsarake uripe manten wedok mergo rabi wong pekok. Oh ngoten mawon mboten sakake lek kula matur niku dienggo ukuran kemawon kula ora arep piye-piye kok ukurane ngoten kemawon ora perkara dhisik karo keri niku mboten perkara dhisik karo keri ning perkara ukurane mbok panjenengan ajeng mentala nyengsarake putrane Ndara Karna nggih ya bener putra Nalendra sing arep gumanti Nalendra ing Ngastina sesuk nek sida nek Lesmana durung kelakon dadi ratu wis perang Bratayuda Kurawa mati kabeh, Lesmana mati. Aja mrene dadi ratu. Nggih ta? Mila kedadipun penggalih kanthi ingkang sak sae-saenipun, ngoten. Kedadipun penggalih ingkang sak sae-saenipun sampun ngantos panjenengan luput mangke menawi lepat panjenengan getun piyambak. Nuwun sewu, nggih. Nuwun sewu. Menawi dipunilani kula sambek rembak lan Petruk. Rembakipun Petruk ingkang pungkasan menika sajaipun dudul manah kula. Bapak Durna kula aturi sabar sawetawis. Kula tiyang sepuh, nggih. Kula tiyang sepuh. Kula mboten badhe menapa-menapa namung nglempengaken dhateng ucapipun Petruk ingkang sajaipun nias dhateng putra Ngastina inggih menika wayah kula Lesmana Mandra Kumara kula sumanggaaken Petruk nuwun kosek perkara rembugan golek boyong Werkudara lah kok dadi kowe ngelek-elek kalau putu kula Lesmana Mandra Kumara kuwi niatmu kepiye kowe kena kepengin boyong Werkudara ning ya rembugan sing apik-apik ora dadak ngelek-elek karo Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu, ora perkara ngelek-elek, ning nyata apa ora? Lho, ha iya. Nek ora usah diomongke nang sapa-sapa. Kabeh padha ngerti nek putra Ngastina iki pancen kurang ganep. Nek ora usah dibiyawarake nang ngarepe piyai akeh kaya ngene iki. Perkara dibiyawarake apa ora niku nuwun sewu. Niki cara kula supaya iso mboyong Ndara Werkudara. Mergo nek kula iso mboyong Ndara Werkudara, niki kula tekan negara Madukara, Kasatriyan Madukara kula dipateni karo Ndara Janaka. Kula ya iman karo nyawamu. Nek perkara dipanteni mbok ya kowe iki mati ya bae ora apa-apa Petruk. Ora apa-apa. Wong kowe iki urip ya ketingsang-tingsang. Urip kedungsang-dungsang, urip ya gendandapan. Utang rono, nutup rono, utang rono, gali lubang tutup lubang. Nek aku menawa tak tutup terus. Lho,
Ngono lho, kowe kudune mikir, aja sampe naik dhewe. Kula mboten kok sampe naik dhewe ning kabeh niku ora nganggo dirembug, ngoten lho. Niku rasa nyalahke karo Petro, awi to lembug Ndara Puntadewa supaya iso mborong Ndara Werkudara. Lho, nek kowe ngluput ngono kowe ngece karo anak Ngastina. Kula ora ngece, niat kula niku mboten ngece. Nek ngaturke apa anane, kowe tegese kowe kleru. Wong apik-apikan padha golek rembugan sing apik-apik kok kowe ngece karo anak Ngastina ku tegese kowe kleru. Mboten kleru, wong tumrap kula mboten kleru. Kaya ngono kok kleru. Kowe iki pancen kaya to. Selera gerangan cerewet Bawadurna wonten dawuh niki teng pundi? Niki teng Pasewakan, niki teng Datulaya, niki nganggo tatanan ora ning pasar, ora ning terminal sampe naik dhewe. Syukur senane sampean marahi kok. Lah aku ora marahi kok, kowe sing marahi kok. Sampean kuwi lho, aku ki menggenake. Perkara ki ora jana nyenggol karo anak Ngastina. Anak Ngastina ki anak ratu dinek wong pekok. Lho kula ora ngonekke wong pekok, ora ngonekke wong pekok ming nyatane kok. Nyatane yo ben rasa dadak cewek kowe ki apa? Wong nyatane kaya ngono kan. Lah sampeyan iso omong sih sak penake dhewe. Lho kok iki bela-bela. Saged. Tuwa-tuwa iso nang ora? Saged. Pak ngerti balik tak seret nang jowo kabeh. Ngapa tanganmu ngapa ngene? Tanganmu ngapa ngene? Ngapa tanganmu ngene? Ngapa tanganmu? Aku remen dhewe kok. Ku jenenge ngecek karo aku. Tanganmu ning ngarepe raiku ya, Tru. Lho, kula ora sengaja ping ngono ning ngarepe raimu. Ku iki jenenge ngecek karo Begawan Durna. Bawadurna. Mboten dawuh. Ora mboten. Lho, kula niku wis leren. Lho, sampean sakjane kaya dikandani ora gugu. Lho, kula niku gugu, Ger. Kula niku gugu. Saya sampean ngomong wae. Kula niku mboten ngomong wae. Kula niku nyatane pun ngandani apa karo Petro. Sampean nek kandani ngayal. Hei! Ora. Petro setan. Oh iya ding lali aku. Mungsuh kok Petro. Ya mesti ketika-ketika ya Petro. Hei, us. Sopo-sopo digetak-getak rumasane ra. Aku ki Ratu Ndarawati di hei. Petro edan lah. Petro edan. Sopo-sopo digetak aku barang digetak. Sampeyan yo rewel wae kok. Iso dong meneng ora? Durna iso meneng ora? Isa Petro isa. Sing mandul iso kentel ora? Iso. Ah. Kandhani ngeyel. Iki nggon pasamuan. Nggon pasirangan ora sampe naik dhewe. Diapure. Pono kawan wonten dawuh Bapa Durna. Wonten dawuh, Ger. Mangke kula ingkang badhe dangu dhateng Werkudara. Saenipun Petruk kaliyan Bapa Durna nengga wonten ing Jawi. Ngentosi menapa dipun aturaken kadang kula ing Jodipati. Bapa Penembanten. Oh nggih ngestaken dawuh. Nah ngaten kula pareng nyuwun madhal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kepareng kula madhal pasilan sinuwun sing ati. Perkawis menika kula kinten namung Werkudara ingkang saged ngrampungi perkawis inggih. Mila sedaya menika dipun masrahaken dhateng kadang kula panenggak ing Jodipati. Werkudara, nggih. Miturut Dimas Werkudara, sapa ingkang bakal mbok bantu supaya kelakon rabi? Apa manten saka Madukara, apa manten saka Ngastina? Yo. Yen kuwi dangu karo aku. Blokasuta wae. Ora bakal tak tutup-tutupi. Aku luwih seneng bantu manten saka Ngastina. Lho, Kose Werkudara Jaitan. Iki mengko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe ngerti watake adimu lanang Madukara. Yen wong nganti Werkudara iki kok bantu karo manten Ngastina. Coba aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa? Dasarku. Janaka ora iso ngluhurke derajate barep. Lho,
Janaka ora iso ngluhurke derajate mbarep. Tegese gongkonan batur. Apa Madukara kuwi ora ana piyayi sing iso ngluhurke mbarep kakangku. Sing angka loro. Duryudana luwih ngluhurke derajate mbarep utusan karo Begawan Durna. Begawan Durna kuwi ora pendhita cepethe, ora pendhita loro saudon telu saurupan, ning pendhita kundang kawenang-menang. Mula tak anggap Duryudana luwih ngluhurke derajate mbarep tinimbang Janaka. Kok sik to Werkudara? Lah yen si Adi budal marang negara Ngastina, iki mengko adimu lanang kepiye? Aku ora ngerti. Perkara Janaka mbuh aku ora weruh. Ning sing wigati niatku ming jaga lan ngreksa marang derajate mbarep gandeng luwih diluhurke wong Ngastina tinimbangane wong Madukara. Mula aku melu karo wong Ngastina. Ngono Werkudara? Ya wis to yen pancen kaya mengkono, pun Kakang mung kari manut. Kresna, terus sak banjure iki piye? Mengko nek nganti Janaka nesu Koko Prabu, kula lan Madukara Kanjeng Koko Prabu enggal-enggal tedhak wonten negari utawi kasatyan Madukara. Ngerepa dhateng kadang kula Madukara. Oh ngono. Inggih. Ya, aku mingkari manut. Yayi, kula nyuwun pamit. Bidal dinten sak mangkil marap wonten kasatyan Madukara. Tetinju dhateng kadang kula. Kula sumanggaken. Nggih, Yayi. Kula nyuwun pamit bidal dhateng Madukara tetinju dhateng kawontenanipun kadang kula Madukara. Kula sumanggaken Koko Prabu. Sumangga ngenipun ngrangkani dhateng penggalipun kadang kula Madukara. Nyuwun tambah mestu. Inggih Koko Prabu, mugi ngatos-atos samudayanipun pinanggiya sae. Ingkang kula ajab namung mekaten. Werkudara, gandeng Si Adi wis nemtokake yen ana bobol boroting lelakon Si Adi ingkang nanggung. Ya, aku saguh nanggung jagung bakarane bareng kakangku. Iya Dimas. Nek kula sedewa, kula wonten timbalan. Iya kula wonten timbalan Koko Prabu. Budalna kang padha sebengsun kundur ngedaton. Kawula nok ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Nakula Sadewa. Purna gadining paranggilan. Sanul sasukun ngedaton jeluk saking gambar kencana kinapit gambaran gading. Kadharaken sangganing para Banjeti manggung ketanggung Jaka Paloro-loro. Ingin sami ngampil patraning Prabun. Gawis dengan saking Mandura tindak Nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Sikra bala kang tumingal prang campo samya matali erte pileting kota dan nyanggung mangunjang niti benjang sangat jimicil lati nyong ngedali wus Kakang Durna, pripun kabare sampeyan mlebet wonten negari Ngamarta nyuwun ngampil Raden Werkudara supados kinarya pepanggil pinanganten saking negari Ngastina. Pripun? Bapak Durna ingkang putra Banjar Jungun pun Dursasana Cemadung dawuh pripun kok mboten bareng kalih Werkudara adi kula. Bapak Menembahan Nadyan Kartomarma Cemadung dawuh Rama kula ingkang putra pun Swatama Cemadung dawuh. Dek Pate pripun? Niki wau kula pun wis kebacut sarta wis kelakon sowan wonten negari Ngamarta. Nggih, kula wis ngerti. Napa sing dadi kebutuhane anak Prabu Duryudana wis kula aturke sampun anak Prabu Puntadewa. Lan nalika semanten kula kadhawuhan supados jawab piyambak kaliyan Werkudara. Durung nganti kula nanting kali anak kula Werkudara dumadakan. Petra kantong bolong diutus kali Janaka. Jebul Janaka niku ya arep nabeke karo anake lanang ya kuwi si Bratalaras. Sing patutan kalih Dewi Larasati. Oh nggih nggih kula pun ngerti. Atur Petra ngandhake yen wis kencan semayan wis dadi mingkari ijape. Ning dumadakan ana Nawala sing tumibane kasatyan Madukara ngandhake yen temanten putri kudu dicukur.
cukur rambut ngisor velem. Gesek ta. Nek omong niku mbok sing apik. Kudu dicukur nganggo kuku Pancanaka. Oh, lah nganti keker antaraning kula kalih Petruk. Padha dia dinia rembuke, padha silih kungkih genti kalindih. Nggih, Kakang Durna. Nalika semanten ana Prabu Puntadewa paring dawuh kaliyan kula, Bapak Penembahan lan kowe Petruk ngentenono ning jabaning negara Ngamarta. Mengko aku tasik nanting karo Werkudara. Ngaten menika, Di. Tumuli kula medal Jawi. Lah, napa to sababe kula nglumpukke Balasata Kurawa? Niki kula duwe penemu. Penemu sampeyan napa? Nek Petruk isih teng negara Ngamarta, tangelamun kula kalih sampeyan padha iso kelakon mboyong Werkudara. Mula Petruk dundurke. Petruk dundurke tegese Petruk nek ora gelem bali nang Kasatriyan Madukara, dibondo tangane dikrincong sikile. Petruk dadi bongkokan leboke Pakunjaran. Nek Petruk leboke Pakunjaran, Werkudara mesti tekan negara Ngastina. Niku yakin. Bola-bokin. nggih. Terus sing dikon ndawuhi ngundurke Petruk Kurawa. Dursasana Kartamarma. Kabeh kemawon ngeroyok Petruk kantong bola. Dul, Nun. Kowe mau ngarep lemu omongan karo mbuyang-guyu kok saiki bareng kok nyekel Petruk kok anteng. Piye kok hai. Gilun pangapunten, Man. Bapak Durna niku nek dawuh mung sak kepenake wudeli dhewe. Petruk bondo tangane lebokke Pakunjaran. Terus sampean paring dawuh sing dikon nyekel Petruk sapa? Bapak Durna dawuh Kurawa. Mak prepet mripat kula. Lha kok mak prepet ngapa? Apa rung madang apa piye? Kancane wis pindho kok kowe urung. Mboten perkara niku ning sapa sing ajeng wani karo Petruk? Petruk niku anak Semar. Petruk niku ndugal kewarisan, Petruk niku arep batur ning Digdaya. Alon-alon lenggo dasar ya pas watuk omah. Nyun pangapunten Bu. Itu kok sak karepe dhewe. Nggih. Pun sampean kula takoni. Dek kapan? Teng pundi dadine nek Kurawa gelut karo Petruk kok menang? Niku dek kapan kula tak takon. Lakon apa kemawon Kurawa kocar kacir. Ora ono sing menang karo Petruk. Sonane saniki dibaleni. Lha jenenge kurang gawean to, Kan. Senengane rak wong kurang gawean ajeng musuh Petruk sing menang apa? Dursasana. Wonten dawuh. Kowe ngayal karo aku ya? Kowe arep ngayal karo Begawan Durna. Ngelmu guna kasantikan Jaya Kawijayan, to sing balung luting kulit, tapaking kuntul nglayang. Dinapa mendat jero mentet rumbak bangku sing putung. Sapa sing menehi? Sing menehi Begawan Durna. Kowe abeh Jaya Kawijayan supaya kowe iki wani perang, kowe iki wani gelut ora kok jiring getih wedi mati kaya ngono. Nggih. Ora gageh. Nek kowe wani nyekel Petruk ora apa-apa. Ning kabeh aji Jaya Kawijayan tak paring karo kowe, tak jaluk bali. Ayo. Ora mung Jaya Kawijayan. Ilmu sulapan tak jaluk bali. Nggih. Sagah ora? Nggih, sagah. Terus ngancam. Wis durung raketang dituruti dilegani Kakang Durna wose Kurawa adimu diketapke. Ngendi ketok Petruk kantong bolong cekel ya dur nek iso dene ora ya wis mangsa borong pasrahno Kakang Durna. Nggih. Ya udah menyang alon-alon rasa dadak rekoso.
Tinuntut lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Nanggono magawe gelari rawang Ndara Kartomarma ya Petruk kok ngandhek lek kula mlampah Petruk nun aku diutus karo Bapa Pembantuna nggih keparengipun kowe gelem bali apa ora wangsul kula sareng kali Ndara Werkudara mergo kula diutus dening Ndara Janaka supaya mboyong ngaturi rawuh lha kok kula ken bali niku pripun nek kula wangsul mboten bareng kali Ndara Werkudara tenan dukane karo Ndara Janaka gedhe-gedhene diusir karo Ndara Janaka gedhene meneh kula dipateni karo Ndara Janaka kula tinimbang kula bali mengke ming dadi bathang atang-atang ora ana gunane napa mawon sing dumadi teng negara Ngamarta niki ajeng kula lakoni yen ngono klebu wani karo Prasata Kurawa lho kula mboten nantang kula mboten wani karo Prasata Kurawa kok sampeyan ngendika kaya ngono mergo Bapa Durna dawuh karo aku dawuh Penemban Durna kowe nek ora gelem bali bakal dibondo tanganmu digerincung sikilmu leboke paku jaran bakal dipateni dening Prasata Kurawa Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir Durna nyuwara seru ning negara Ngamarta nganti nantang karo Petruk nganti unek-unek karo Petruk iki nek ora nggawa Kurawa tangeh lamun kae iki nek mengijen iki jireh ning gandeng gawa Sata Kurawa ketok sane gedhoane Begawan Durna bersaing mendapatkan Ndara Werkudara kok dadi kaya ngono carane kok ngetapke Wadyabala ken mrawasa karo Petruk ayo Mas aja mengijen kerubutan sama Wadyabalamu Ndara Dursasana Ndara Surtayu Ndara Durgempa Dursasena dur-dur kabeh kon ngeroyok kula cicit kabeh kon ngeroyok kula ora bakal tak tinggal loncat wani karo Kartomarma sing tawedeni apamu ora minggat karo aku tebak danamu ning margane patimu biyen kalah saiki arep nyoba meneh nek kalah aja kewirangan lho kapan aku kalah karo kowe lho wayangan bendina kok ora krasa winginane kowe kalah winginane meneh kowe kalah heeh to kok isih arep musuh karo Petruk ora braban suaramu pecah siramu maju Kartomarma Ora anoman ayo mati ayo amuk semangat ayo iki pajake nyepelek terima kasih sami-sami iki lurah kowe nang ndi kula nenggo wonten Jawi tak goleki cingak-cinguk kok ora ana Kartomarma marani aku ora ana apa boleh buat inggih tak lawan ning kono ya jireh nggawa tumbak wah untung ora keserempet panjenengan bengak-bengok wau kula mireng tumuli kula medal saking kono ora ngalas to kowe inggih mesti ketemu kethek wedok mboten kok suwi mboten iki ora menawa sampun tuwa aso wae ayo kramas mboten wonten menapa-menapa kok kon kramas terus hubungan ayo ketak omongane hubungan ora man wonten dawuh aku karo Begawan Durna dikerenah patiku mergo Durna ya butuhake Ndara Werkudara rawuh nang negara Astina
Kurawa dampyak kula sapunane kula. Wah, mulane Petruk gembeluk sirahe gleleng pacake. Nggawa Anoman, ayo Swatama. Kowe mung kewan, kowe anak kewan. Wah, setan. Ayo, kaya apa aku sing tekaning pati jebol diadamu arep nendi? Aku meh mlayu-mlayu kok, Tru. Aku meh golek kelingat. Ora iso wong mau sumbare ketok saka kadohan kok mundur. Barang ketemu aku kok njen mlayu klepat. Aku gak nemu kowe gak aku. Aku gak nemu kowe. Balik sik, kok keprok watu ndasmu modar kowe. Ngene iki tegese satriya mungsuh satriya. Kowe batul, ora usah mau batul-batul. Nang kene ditemtokke wis wani maju Petruk Pandara Durmagati sing modar. Ngono kuwi nek perang. Iya, oke. Tantanganmu kaya ngono, lu jual, gue beli. Nang kene ditemtokke sapa sing modal? Jelas aku. Ku jenenge wong pesimis. Sapa sing pipis? Lho. Pesimis. Ah, selalu lucan kok kaya aku. Kok apa aku sing tekani mati? Ayo jajal. Kowe sik, aku sik sing ngantem. Manut. Aku ya kena, kowe ya silahkan. Nyo. Lho. Kuwi lan disiki dagel aku iki. Tak omongi to. Piye sing ngenekke sik iki aku. Kowe kecuan kok ya. Durmagati aja dipandang sebelah matanya. Tiba tanganmu ning cirahe Durmagati, aku ngletak megulu karo kowe selawe taun. Nyo. Siap. Piye kuwi? Wong nantang kok ngletak sik. Durmagati. Dan ulah nyono nek antemanmu kaya ngono, Truk. Ulah nyono nek tanganmu cak iki antep. Terus wis stop semene wae. Piye to kuwi? Wong Rusida kok wis lalang. Aku lawani aku, Truk. Separo kok tak dudune kok. Dah aku pokoke mau. Wis penake ya, Truk. Iki kula ning ngejak perang. Ola wis. Durna kepengin ngrangket kula. Oh, wis ora cah dirangket kok dina wis ora cah gagas Durna. Iki mengesake Durna kongkon karo Kulawa. Perkara kecekel para ora wis ora masalah. Wis ya? Nggih. Lolo antemamu? Nggih. Bajiku lho. Tak kira nek aku kuat ya blus ngono plepet. Bolola kuat aku. Kurawa sing nyenengi kok Mindara Durmagati. Jujur apa-apa dikandhake sak nyatane. Kok kaya ora weruh gelut. Kanjeng ngerti iki mundur. Sampeyan ora ngematke kok, Man. Petruk ketemu kula aja mlayu candak Petruk. Ana ndi? Ndara Durmagati arep mlayu, lacah mlayu. Sampeyan satriya kula batul, ya gelut. Kula sebagai satriya kan izin. Nek nganti kula DC Petruk nek nganti gawe pamflet. Durmagati kalah. Durmagati lari. Kula izin, mula ya terus kula atungke cilak kula. Nyos lho, kowe aku sing tekaning pati.
Sirahmu tak atungke. Kula atungke silaku. Tak atungke itu ngonten niku. Petruk bles ngantem cilah kula. Ora apa-apa, sing kandha copo. Ayo mbok menawa ora apa-apa gledak man. Semaput 30 detik. Mati culi. Mati culi. Mati suri, mati culi. Kowe bales. Man, ngapa? Mangane kula bales, terus mengke dadi pelang sing gegel-gegelan. Kulang-kulang bojane kula bonyok-bonyok, awulung kula mengakui kemenangan Petruk. Terus kula bali. Ora bales, mboten. Mbangane gegel. Lalu wong tak stop semanten mawon kula bali, mbangane kula ajul. Anek cara aku isin. Anek kula kok biasa. Ora isin. Alah isin. Kula niku kulino kicinan kok. Kok kon izin. Alah macok. Sampeyan mang jajan mboten pitados. Cilah sampeyan mang ngatungke Petruk. Asli manu cegel. Kok digeblul banyu anyep. Nek cilahmu iso pecah man. Mbok yakin dacung blis ngono. Piul. Cengkuni gugul. Karo makne cilik kok malah ngunek-unekke sak pinake dhewe. Kaget aku. Man. Sampeyan teng pundi? Nang kene iki lho. Kok tangane ngarep wis keder. Seselak kepengin perang. Seselak kepengin jotosi ndendase Petruk. Wela. Ayo le tancep wis kaya senopati linu weh. Tutul Kartomarma kalah. Tutur Mogati mundur diantem Petruk ora wani bales keparat Petruk ora gelem bali konangan citraksi kelon lakon mamaman cangkemmu meneng sik man. Kowe iki tak genahke. Karep kula mboten tak dangdut. Lah apa? Sigar sirahmu saka tetangane. Haryo citraksi. Asu. Suramrata Jaya Dinemerja Jaya Marata ketemu citraksi kelakon tinjo ngarepan ngakerat man sampeyan pun cerewet kok kuku kula kleru terus iya wis tak ora melu omong aku ki niate genahke kok malah kleru PPO Petruk tata tendang lho sampeyan ampun neruske omongan kula jajal Petruk wah Edian kok nyanyi nyumbari karo aku aja tinggal gelanggang cowok colong papa panu layu udus wae oh ngawur nabrak pripun kersane Edian kowe wani karo sosok Kurawa kowe keparep iki sapa
Ndara Citraksi. Iki anggota Kurawa. Nggih. Sampe mriki ajeng napa? Nyekel kowe. Tak bondo tanganmu tak kring nuwun kring krincong sikilmu tak lebokke separo lho pakunjaran ora mati dening aku derajat apa sik sareh oke sareh iya lenggah sik arep perang kok malah tenguk-tenguk dirembuk sing apik-apik nek iso dirembuk lalu apik to betul lenggah oke sampean tau ngerti ana Citraksi menang karo Petruk tau ngerti durung nek tau ngerti lemayang sapa tanggapane pira sing digawe wuh apa nggone nendi ning Petruk ngalahke Dursasana bola-bali Petruk ngalahke Kartomarma bola-bali Petruk ngalahke Durmagati bola-bali Petruk ngalahke Satama bola-bali kerep terus kok kowe kerep saiki ngene kowe gelem isih metu saben bengi apa ora laris le Citraksi lha yo kuwi lha nek ora laris le Citraksi iki arep mangan apa nek gelem supaya dipercaya masyarakat kowe mulya aja mungsuh Petruk nek kowe iso nyekel Petruk sing cilaka ora mung awake dhewe ning dalange digobloke karo masyarakat iya ya ayo engko ndak ora dipercaya masyarakat ora dundang masyarakat malah ngrekoso awak dhewe ora iso berkesenian betul lha terus sapike mundur wae lapor karo Sengguni nek wis perang kalah ngono ya mundur kono nenek Sengguni ora percaya ae pate senengane ora percaya kon mbukteke tekan kene kon jajal karo Petruk tak ajari oke nenek ngono aku tak Petruk melu-melu Sengguni kaya aja kaya ngono tak bali mulai wae ya Truk ya mang mulai mawon mbangane mengke sampeyan ora dipercaya lho lha kae piye Petruk kale nglakokke wayang kok Citraksi kok menang karo Petruk ki cara ngendi kae model piye kae malah elek oke aku tak bali lho Bengawan Solo Kusik kowe iki perang menang po mulih kok nyanyi man kuku lo kandhani ya sesampeyan wis tau weruh Citraksi menang kalih Petruk durung ning sampean kekerep weruh ta Satama Dursasana kalih Durmagati kerep pancen wayang kulit man kuku kuwi Kurawa kudu kalah kalih seneng ning nek Kurawa menang niku masyarakat ora trima tan trimane masyarakat ora nanggap meneh mula tinimbangane kula menang karo Petruk ning ora ditanggap meneh anu wong kula mundur kalah ning sesuk Pak Riyono nanggap meneh ngono
Ndadekake mau wis perang apa urung? Durung. Nenek nganti kula perang, kula menang. Wah. Tahun depan tidak ada pementasan wayang kulit. Mergo dedalange wis ngawur menangke Kurawa. Kakak-kakak karo Petro. Oh. Mula golek dalan sing tentrem mawon. Tetep ek. Piye wae ngomong. Sing ngono lho menonjol. Eksis. Kuku kula tak kalah ning tetep wayang terkenal di mana-mana. Disukai oleh masyarakat banyak atau bebek. Iya. Ya wis kono. Ana minggat ngono marang kepruk kompor ndasmu guys. Aus sengit suyo ya om bareng karo diapusi Petruk ngono kok senenge Raja Mak. Loh, Petruk ora ngapusi. Itu Petruk itu menggunakan argumentasi yang tepat. Petruk niku nganggo mikir ora mung waton omong, sing waton omong niku cangkemmu. Ngengenge. Tututuan ngeyel. Wis minggat ana minggat. Minggat sakarepku ora sakarepku. Kok sampean dadi ngunekke kula kon minggat, mau kon nyekel Petruk, bal saiki iki kok kon minggat. Posisimu piye? Jlut iki. Ini nyepelekke ora. Sak penake dhewe. Iya. Aku ki nek ora kuat imanku, ora kuat pikiranku setruk wingi. Gagas Kurawa ya werna-werna. Kakang Durna pripun Kakang Durna? Oh, Petruk ki pancen bedagang ora tata. Ana suwaning jajaran sertaning bawana. Petruk kula tamanane cundhuk manik, men modal sisan dewate sengguni. Durna bapakku rasa ngeliko pusaka Yai Cundhuk Manik. Balekno bapakno ning Kancing Glungmu. Wah, aku sing bakal ngodol budaling manten saka Ngastina Durna bapakku. Ah, Werkudara syukur kurso Werkudara dene kowe abot karo wong tuamu aku syukur yo yen pancen kowe tenan-tenan abot kalawan aku Werkudara saiki ngene aja mung kandheng ning pangucap ning kababar dadi pakarti Petruk kae konen bali kon matur karo adimu si Janaka yen to kowe wis melu manten saka negara Ngastina. Wah kowe tindau dhisik aku sing ngurusi Petruk. Iya Werkudara hati-hati yo Ken. Brahmara remang swamya ngambreng kadi karunaning kaswasedo sang Ganta Astrat Maja long lalu mangolati surya mangrangsang aja kaget aku sing wertegi karo kowe. Nggih, mboten napa-napa. Lah pripun? Nenten dawuh napa? Napa Ndara wis mestheke sarta wis sagah kula boyong dhateng Kasatyan Madukara? Aja gedhe pangarep-arepmu. Nek kowe bakal nampa dawuh saka aku. Nggih, dawuhipun Ndara pripun? Kowe bali. Bali teng Madukara. Terus kondo karo Jlamprung
sesuk meneh kudu iso ngunggahke derajate wong gerak. Apa Nayaka Madukara ki ora ana kongkonan derajate Petruk mongko boyong Werkudara sarta kowe diutus kaya ngadhep ngersani ratu. Luwe-luwe Janaka wong sing ora ngerti karo kanane wong tuwa. Ngerti arep duwe gawe mantu dulur tuwa tanpa ana sing ditareni. Barep ora ditareni aku tanpa diwenehi kabar. Kresna Baladewa ya ora nampa tarene Janaka. Ya bener bendaramu ki wong sing wis kecukupan. Janaka kuwi wong sing wis pancen dikundhang sarta dadi satriya pitataning jalma. Ning kudu eling wong urip ning alam padhang kuwi ora iso ijen. Kudu tansah sumandhing marang sanak sedulur, mitra kawruh, tangga teparo. Teka Janaka kongas adigang adigung adiguna. Dumeh dadi satriya pitataning jalma, ora kabar-kabar kowe bakal gawe mantu. Mula joloro atimu yen to aku bakal tekan negara Ngastina, ngombyong manten Lesmana, Mandra Kumara, Petruk. Kagyat risang kapirang urinangku kinempit kempit dosa ngreknaning bawana. Oh nggih, nek Ndara pun ngendika kaya ngoten kula ya ora bakal iso serak. Ning napa sing dikendikake Ndara ajeng kula aturke sawetahipun dhateng Ndara Janaka. Leres, Dik. Ndara Janaka ya ora bener dhewe. Ndara Janaka nggih gadahi kalepatan mergi ngantos meh tempuking gawe mboten taren kaliyan Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara lan sedaya para pinisepuh. Niku ngandhake nek Ndara Janaka niku kongas. Yo, mula kandha haru Janaka. Aku ora sagu ngombyong manten Brontolaras ning sing tak ombyong tekan negara Ngawungga ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Ngaten mawon. Kula nyuwun pamit wangsul teng Kasar Madukara. Perkawis niki mangke kekerampungaken kajenge Ndara Janaka kalih Ndara Werkudara. Kula mboten ngerti wong nyatane Petruk niku diutus. Yo. Sampun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Den. Yo wis terus sing ati-ati. Nek enten lepat kula nyuwun pangapunten ora dadi ngopo. Kowe budal nyang Madukara, aku tak mangkat ning Ngastina. Oh nggih, sewang-sewangan mawon, Ndara. Iya, Petruk. Petruk kantong bolong ing wis nampi